Brambangnya rego piro, Mbah? 30.000. Tigang doso. Nggih. Tigang doso iki 30.000 ya. 30.000. 2 kilo ya, Mbah? 2 kilo. Iya. Bawange? Bawange sekilo mawon sing rapatan. Sekilo mawon. Rapatan kalih alit-alit. Nah. Nanti mbak ikmu ya. Mati. Nonton berikut mas. Ijone piro mbak? Pako nganu bae mas. Kilo rolas ya berapa mbak? 12. Sekilo ini. Sekilo ini 12.000. Sekilo nanwe rong kilo ya? Oke, saya ya mas. Oke, pun arahnya tak buka sekilo. Enggak, tak bayar sisa enggak. Susu raca ki mas? Iya, ya raca masuk arti susu ini saya ketemu meneh. Maksudnya koyong ini? Iya, rapopo. Sekilo nanwo 50.000. Amit mas. Kurangnya piro mbak? Udangnya 60.000. 60.000 sing di mbak? Iki sedanten sami. Sama mbak. Iki. Iki iwa patine. Iwa ebra. Patine 10. 10.000. Yes, oke okay lah. Iki pak, sekarang kita pergi. Yuk guys. Masih wan urangnya setengah. Amet bang. Kalau. Iya. Urangnya sekilo, urangnya. Karo iki 3 bungkus. Iya, yes. 90. Merilis sih mesti ya. Iya. Matur nuwun. Tambah piro mbak regane mbak? Sing panjang ke pendek. Ya yes, panjang piro pendek piro. Panjang sekilo 10.000. Heeh. Nak pendek sekilo 14.000. Ya wis. Sing panjang wae. Susuke belum ada. Oh tinggal wae po susuke. Ndak ada ya srene wae nembung kene wae. Brokoli piro mbak harganya? 20 mas. 20? Waduh, naik. Naiknya banyak banget. Bangkul 12. Oh, bangkul 12. Nah, sing murah wae lah. Sing 12 iki wae aku njaluke. Nggih. Iki dadi 5. Oh iya wes, iki sekilo. Kuwi sekilo. Karo kacange loro-loro. Kacangnya rego piro kacang? 10.000. Wedian juara juga ya. Heeh, ya wes. Kacang diikat 2, lonjoran 2. Karo pare. Pare pinten? Pare ini 3 kilo. 3 kilo. Waloh. Waloh, timune enggak sih? Nggih, timune ora. Heeh. Karo terongnya terong ijo tok weh. Nggih. Kalau kilo. Aturun ya, Mbak. Nggih. Terong ijo tok weh. Sing biru rek libur sih. Oh iya. Godong so.
karo godhong soto iki. Ditong saiki po engko? Ditong kowe. Kapur ini rego piro, Mbak? Cantik niki. Heeh, hargane? 45 nek sekilo. Wedian, 45. Berapa ketemu saya kok kelas aku? Wedian 45 iki yo. Sane suka ngene iki. Heeh. Ini cantik tenan tak kanggo cantik. Harga kapri 45.000 guys, just guys. Wis oke lah pesenan wae. Sekilonan loro ya. Sekilonan loro nggih. Karo iki kentange piro iki sakmene? 5.000. Iki kentang. Iki kaprine. Matur nuwun. Ada jamurnya, Mbak? Habis. Aduh, wis tak siapke duit lho, Mbak. Wis habis iki piye, Mbak? Ya wis oke lah. Coklat kurang, Mbak. Wis. Makasih, Mbak. Lapor, lapor, lapor. Rai ke hari cabai ke hari lapor ke. Dua yang selalu lari sepanjang masa. Iya mas ya. Laris. Oke. Tempene rego piro, Mbak? Ini, Mbak. Pinten? Oh, ora patek krungu aku, Mbak. 4.000. Oh, 4.000, Mbak ya. 4.000 ki engko jualnya piro, Mbak? Halo. Halo. Iya, Mas. Halo. Sekarepe le ngadol. Oh. Sekarepe sing jual. Ya wis oke lah. Ya, Mbak, aku nyuwun iki 4.000 berarti aku njaluk 40.000 ki dapat piro? 10. Minta 80.000. Nah, 80.000 sing 20.000 sing ukuran kecil ya, Mbak ya.